Mbok sing alus iso ora to sa? Iki nyandang Jawa, pakaiane Jawa sanggulan kok. Iya. Angle, Pak. Ayo alus, alus gubuk asmara sampun dipun aturaken. Gubuk asmara sampun dipun aturaken. Nah, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, nggih. Nggih, rasa nggih. Matur sembah nuwun. Nah, kuwi alus. Sing jeneng wong Jawa utawa nek kowe arep ora wong Jawa, ning wis gelem nganggo sandangan Jawa ki tata kramane ya karo kaya sandangan nganggo sandangan Jawa. Oh iya. Ora medun ora apa. Cetep bare jan bae. Iya. Aku piyai semene ki sing trawuh ora ming piyai nom tok, ning sepuh-sepuh ya ana. Engko ndak ana sing batin kae kok sandangan Jawa kok cangkeme tak-tok-tok. Angel e. Cangkem kok kaya kentongan tak-tok-tok. Kaya kentongan. Ya iya, ya ora angel nek kowe gelem sinau iso. Nggih, saged. Ah, saged. Alus. Saged. Kene iki saged. Anu jeneng iki apa euforia niki ditekan. Oh, kowe meledak-ledak kuwi ditekan. Alon wae rasa kesusu. Alon, alon. Nah. Alon, alon. Nggih. Iki meleh nggih ajeng napa? Kok malah kaya arep muntah-muntah to. Lah kon nekan, kon nekan ya angel lho mbok dijajal. Oh piye? Nek ditekan-tekan ngono piye coba? Kon sabar, sareh. Sareh. Ngerti ora sareh? Ora. Sareh iki alon sabar. Sabar. Dadi kadang kala wong ki nek muni wis muni karo wong akeh terus karepe wah kok ngono nek disareh. Alon. Alon. Kaya wong pidato kae ngadepi wong akeh. Nek ora sareh engko mesti omongane ting pecoto tra karo-karuan. Ning nek omongane sareh, nun purum yarso. Wah, ben nak buang. Nun purum yarso. Ora kowe. Lah piye ne? Iki aku ki nyontokke iki lho MC-MC kae ora kowe tak kon purum yarso. Karena aku menirukan sebagai murid yang baik, ngono. Ah. Kan menirukan gurune. Gurune gurumu sapa? Lah iya kowe panjenenganipun Kanjeng Sena Nugraha ingkang minuljeng jagat raya. Kose, kowe arep muni kowe kuwi to? Iya. Nek karo wong tuwa iki ora muni kowe kuwi. Iya wis tak dandani. Mboko seketek-seketek kok. Apa? Mboko seketek-seketek iki wis tak dandani. Nek kowe setitik ora setetek. Seketek. Seketek. Seketek, seketek. Ora. Seketek. Segedek sengelmu. Kowe malah gedek sengel kuwi. Biasane metu wae. Setitik-setitik ora setetek. Aku ya omong melu-melu lho wi. Piye? Lah Pak Seno senengane ngomong gedek sengelmu. Ora apa-apa ngono. Aja setetek, ning setitik. Segedek, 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 setetik, setetik. Nah. Kula beneraken ngaten lho. Nah, saiki coba matur alon-alon karo para lenggah. Matur pripun? Ayo. Sak omong-omonganmu kok ngatur dipun aja tak ajari miturut pikiranmu jare kuwi kowe iki S2. Oh nggih. Nun para miyarsa. Dados menika kula Elisa wonten ing pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Nang ngendi nang ngendi? Pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Di depan Anda kalayak semuanya. Jadi kula menika jumeneng wonten ngajengan para rawuh sedaya pangajeng-ajeng piye? Ya kan di depan-depannya. Oh, ora usah di ora usah didobeli. Oh, wah, kula jumeneng wonten ngajeng panjenengan sedaya. Oh, nggih. Nun balen ya. Nun para mirsa. Nah. Kula Elisa Ursarus Alasu wonten ing pangajeng panjenengan sedaya. Ajeng bareng panglipur kalih panjenenganipun Ki Sena Nugraha ingkang minuljeng jagat. Dados mengke menawi wonten pamundutan nggih saged nyuwun langsung kalian dalangipun. Saya sangat saged wangun bali menawi wonten artanipun nggih. Aku iki tak anteni tak kira apik bol meng arep ngemis. Aku ya mumet ndase. Saya sae menawi wonten artanipun. Setunggal lagu menika kalih 50. Ayo. Padha karo nembung. Iya. Kan alus. Ya alus ning ora ngono kuwi. Oh, mboten pering. Ya, ora ora nun para miyarsa aja nek nun para miyarsa ki penyiar radio. Oh, miyarsa iki nggo apa? Nggo
Iki miyatso. Ah, kuping ngrungokke dadi radio. Pendengar. Mm-mm. Oh, iya nek sing penonton berarti paningalipun. Nun para paningalipun. Sedaya nggih, kula remen sanget saged sowan wonten ing kene mriki. Mugi-mugi sedaya saged sehat sedaya nggih mengke saran. Kok terus wae ora. Kowe iki salah kok terus wae to. Salah nun para paningalipun. Kula turu nyoplok piyambak-piyambak. Ah, oh, ngoplok kon nyoplok ora. Oh, kula turu nyoplok piyambak-piyambak. Ora. Iki meng contoh. Lah, nyoplok piyambak-piyambak paningalipun. Sinten? Sinten Pak Seno? Mbah. Ya to, Pak, aku iki nglakoni sing didhawuhaken panjenenganipun ingkang menulyang jagat loyo. Kowe nek ngelmu saiki pancen kowe iki sekolahe pinter, S2 psikologi. Ning nek ngelmu Jawa tata krama 0. Blas ora ana kowe. Ya tambahi sithik lah aja nul ya. Wis ora iso. Papat. Soale ket biyen kowe iki wis bola-bali tak ajari ora tau ngrungokke. Ya. Loh, ngrungokke. Lah kowe iki nembung karo sing di omah wis tak omongi nek nembung pipis badhe wonten wingking kok ya meso. Bu, mun sewu kula ajeng nguyuh. Waduh. Loh, ya bener. Oh ya wingking ya. Wingking aja nguyuh. Iya aku ya wis tak ganti ya mau wingking. Bu kula ajeng wonten wingking ajeng nguyuh kalih ngising. Tak lengkapi. Dadi ben lengkap ben ora berpikir yang beda. Ya neng kuwi ora usah domongke. Neng wingking ki nek wong Jawa wis ngerti, oh iki arep pipis sapa arep neng muri arep buang air besar atau BAB merasa domong ke ngicing tak, tapi ini aku nginjak jaluk sego yang ning wingking buku lo aja nyuan sego oh nge pak ten wingking lah berarti ning wingking macem-macem yo sego yo ngising sing bener saya ngerti nih aku yo, jaluk sego yang ning wingking sing bener kuwi dileboni sego terus ngising. Oh, senang mumet sih aku. Iya. Ya padha lah nek mumet. Basa Jawa ki ora perlu digartekke secara detail seperti itu. Oh, ngono, kabeh. Nganggo samita, samita. Sasmita. Ya, samita. Nih, nganggo sasmita. Nganggo sasmita ya mak iya. Nganggo sandi. Heeh. Kudu dilengkapi. Ya, saiki genti sapa? Ya, kita tampilkan presiden kita yang menggemaskan. Menggemaskan ipol-ipol dan imut ceria. Iya. Ini udah pakai sarung tangan. Wah, wow, ya dadi kiper mbok menawa. Ya. Ayo geji meneng. Mak mau wis wedi ketahuan karo Pak Seno, didelek-deleke. Ayo. Iya. Ayo, matatin yang menggemaskan. Iya. Udah pakai kaos kaki. Iya, kaos kakinya ada kucingnya. Kowe ngajak dadak ibi-ibi-ibi ngerontoke apa kowe? Ini wirane ben kembali sempurna. Oh, seperti kembali. Waduh ngau kaos kaki. Iya, arep gedrok gedrok. Saya. Wes kaos kaki e gambare Hello Kitty. Udu ya. Hello Kitty wae. Udunya Doraemon kucing Pak kucing. Ya deloknya. Tak antil kowe. Delok koyo ngopo? Kucing. Oh, kucing. Oh, Doraemon. Doraemon. Gambare Doraemon. Yang menggemaskan. Gambare liyane Doraemon udu kuwi. Liane napa? Ayo kaos kaki, kaos tangan. Oh, cawen teh, ho. Hei. Aku Wiro. Mau salen. Bereng. Verone ya, Pak. Elisa. Hei. Elisa or karos dase atos. Lah. Hah? Duh. Kuwi aja tok sebutke ya. Ora, Breng. Kuwi enggak boleh kata-kata oh, iya. Seperti itu. Anu jeneng iya. Pakaian dalam wanita disebut kira ento. Oh nggih nggih. Aja cawet kok. Oh mboten pening. Oh nggih lah wau Pak Seno gawe pertanyaan lah aku sebagai murid teladan seneng menjawab. Ngono. Aku gawe pertanyaan apa? Iya, liyane. Ngono. Liyane iki gambare Hello Kitty liyane. Ngono. Liyane kan kaos tangane Tati yo mau nggak kaos tangan. Oh iya. Ojo kaos tangane soalnya ra bergambar. Ayo are kiper kok ya. Oh iya. Heeh. Tati nyanyi. Podang, wees. Kuning. Wes le bahas. Kuwi, Doraemon wes. Aman, salaman sih ya. Jangan susune. Modar kowe, syukur. Wes aku ora tanggung jawab. Aku wedi karo Tatin kok kowe wani. Wes leman sik lo sititik. Salaman arep ngapa? Ya berdamai.
Loh, kita kan gak musuhan. Iya, tapi takut dimarahin. Ya itu resiko. Oh resiko. Iya, kamu berani sama saya ya resikonya iya. Itu. Resikonya ngono. Terus besok munda, orang seket. Lah? Biasanya seket jaluk tambah meneh. Jaluk apa? Jaluk pajak. Jaluk pajak gue ya? Jaluk pajak. Nek ngeleh saweran, tidaknya aku seket. Dengar ya? Oh, mula kok tatin saya lemu, penganggone saya oke, ini berarti sinden-sinden ini untuk saweran pajak deh seket tuh? Nge, tapi tinggal tuku seragam. Oh, tuku seragam kok pajak. Harusnya jenengan berterima kasih sama saya. Ngapa margane? Lah margane jenengan dan kok seragam yang tuku aku ya? Ini lah, aku njaluki pajak sinden-sinden. Lah kene kan bukan dari jenengan. Lah kok ora nembung aku malah tak parah tak paringi. Ah nembung ya mung disemayani terus kok sesuk tak tukokke nganti saiki tuku dhewe. Iki sing iki sing tuku sapa iki? Merah putih iki. Urunan. Urunan kabeh urunan. Sing endi meneh tabelane Mbak Tatin saiki? Sing putih mau bengi? Sing mau bengi ya urunan. Urunan. Sing ijo iki duit saweran. Kok aku kayak aku tahu ngekeki Ayu kae. Belandang kira bojone iki mesti. Ayo. Ae soko wae. Are muni Pak seragam nyo tak keki Ayu kuwi takono nek ora percaya. Duite jenengan iki. Kowe lemu kowe entuk pajak, Ayu lemu ngemplek duit seragam. Prastiwi sing ra entuk apa-apa saya mengkeret, saya mengkeret. Ora gak aku nek carane do urik-urikan kaya ngono iki. Mah wis. Berasnya mana? Katanya mau belikan bros. Lho beres, ya. Rasa khawatir. Oh kan pian beres sih dan sing nukoke Mbak Tatin lho. Sopo? Wingi bros entuk bros anyar Mbak Tatin. Wah. Mengcover semuanya. Gleleng iki sinden siji iki tenan. Wah. Bareng dialem terus cangkeme mencas. Bayang. Lah piye kurang piye aku? Ya ora piye kurang elek. Ya sesuk bros. Jam mau ora jam tangan. Ya ape nek sudah punya. Ayo sesuk digawe seragam jam tangan. Sandal selop-selop anu sandal jinjit gawe seragam ora? Ya sandal jinjit selop jinjit. Oh, saya siap rasa kuwatir. Anu iki apa tancepan iki apa? Sindik. Iki? Sindik sisan seragam? Ya. Ya beres kok tak tancepke ndasmu sisan. Ya. Emosi dalange. Dalange kerep emosi. Aja emosi. Nek ngene iki sing ikhlas. Lho ikhlas kok aku ora. Ikhlas kok nancep pindase. Aja, Pak. Ikhlas. Tak pasangke maksude. Oh iya ya, ning rembute. Apa-apa kok arep dipasangke wingi bros arep dipasangke. Wih, aja. Ya ora gelem kok. Aku padahal wis gelem masangke lho. Lah karepe aku iki mek masangke sok dhewe-dhewe bentuke ora padha, dudukane ya dhewe-dhewe kok. Tujuannya beda-beda. Iya. Ya. Nembang apa Tin? Podang kuning. Oh iya. Tuntutan pun bagi menggemaskan. Berarti tuntutannya podang kuning ini kudu gemeske. Iya ya. Yang menggemaskan. Lain tok galak saiki digawe trademarknya diganti. Aku ora galak ya. Ya weh dong ngerti nih galak. Mergane raimu lo apa? Seneng aneh ini ki. Engkau ada yang kleru siti melirik. Kleru siti melirik ini ki. Langsung kau ada yang salah seragam siti. Salah, ra oleh Bali, mesti ngono kuwi. Diganti trademarke. Oh, tak ya ngono iki gue ketegasan ben ora do nyepeleke. Oh ngono. Ben ra nyepeleke lene. Kaya kowe aja nyepeleke nek wis diumumke seragam iki ya harus ini. Oh iya. Itu. Hane kowe kok tau ganti ya, salah. Aku sih dene wingi pondo kleru kok tak nengke wae. Aku ngerti kowe. Wis saiki ana apa-apa karo pondo. Ya kecuali dia kan sayangku. Wah. Mau mayang ya, mau mayang. Ya. Di support Ion. Maya Pak Pondo mayang, Mbak Tatin mensupport nyinden juga. Iya, tak belan-belanin dene lho, aku nyinden awan lho mau. Maya Pondo iki disenengi Tatin mergo ora diuntu. Kok iso seneng kowe? Iya. Kira-kira nek ndelokke Pak Pondo omong iki kaya keri ngoten lho. Wes apik kok encen imut dan menggemaskan. Nah. Wes apik serasi. Imut kok. Iki ora imut sa. Ora imut. Lumut. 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 Lumut kijing. Lumut ya. Yo. Kawani Tin.
bawane ingkang pundi, Pak? Manut, arsik endi? Nyobi sing pocong nggih? Iya. Aku bingung. Iya. Aku bingung. Senengane kowe iki ngrebut diteke wong kok. Mboten ngrebut. Aku diteke cita kok. Aku bingung. Lah aku kan menawarkan mau yang mana? Ya terserah. Yang kamu yang mau kamu. Ya udah kan. Diam saja dong. Loh mayang kok kon diem ki cara ngendi? Senani panitia kok ya. Oh, katanya aku enggak apa-apa. Katanya oh, Mbak ya. Cita rela. Kalau enggak apa-apa? Iya. Iya. Ya pajak 50. Endi rong entuk e? Iki apa nang kene? Saben dina mikir manuk. Katatin, ya? Nek kowe pancen tertib ning kon dunia persindenan, aku takon. Apa? Nek merem dendone piro? Belum ada denda. Oh, belum ada denda. Nek merem tapi marake apa? Engko entuk apa? Apa jenenge hukumane apa nek merem? Hukumane seneni dalange. Oh, berarti Pak Seno harus nenyeneni Mbak Tatin iki mau kejejer wis merem. Kowe miyarno anggone, ha? Modar. Loh, enggak apa-apa loh. Aku dari tadi loh enggak bubuk loh. Wah, kowe iki mbok aleman oncong wong gembongane basa Indonesia. Aku kan dari tadi pagi belum bobok, terus Net. Tadi di sini bobok dikit. Aku nggak mau tahu itu terkelumah kamu. Terkelumah. Apa wi terkelumah? Mau ngantek ngene-ngene iki lho, ben yeah. Ngantuk. Aku weruh kok sane, aku asline tenang wae. Misal wong ning kono iki aku tak anggere aku ngene iki, suluk karo kene iki siji Tatin loro Ayu. Iya. Yeah. Si Tatin wis raine iki didegeke men supaya men supaya ketok melek iki turu ngene iki. Muni ora muni. Heeh. Ah, nek sik sijine, sik sijine sik kacamatanan kae ngene iki. Ora to ya, ora to ya. Wis kaya arek ambruk-ambruk kae. Iya. Jare Pak Seno sesuk nek ana sing ngantuk kon gawe bendera putih ngene iki sing ngene ngene iki. Jadi langsung ketahuan. Isuknya sanggup kanu genter mpring semene kaya tak taleni isuwi. Lah gara aku ngelirik langsung tak menyerah kowe, menyerah pak. Menyerah pak. Oke siap. Sisa nek Lisa turu lah. Gawe sing gede ya gendiran. Oke. Tancep kaya gini gendingan. Napa apa? Cilaka tetep dimbleke sak kaya. Yo. Mikir manuk podang neno-neno agawe kregeting ah ya telak mana? Oh wong asine ra apale kok gayane ganti cakepan ya pak. Ya biar sinau. Oh ya, ya enggak apa-apa kalau mau sinau. Agawe kreketing ati. Nora mendo tak pikat bu. Lute bendo ya, seona diapal kese iya iya pak alah dini ngaku kaos kaki adem ya. Tenan lho pak, sumpah ora wong aku nengkini orang ngerasa kaya adem kok ya ya wongnya dewe-dewe lho iya daya tahan tubuhnya sendiri-sendiri anek nitik karo piyai semuanya tok tawani daya tahan tubuhnya kue kudunya tubuhnya daya tahannya luar biasa kue awake gajih tok kaya ngono. Saya baru kagak enak badan. Oh ya sudah. Iya. Lagi apa mak? Bau badannya tidak enak. Eh, untuk kuwi. Enggak enak badan. Oh, krungu kok bau badannya baru tidak enak, Pak. Iya.
Ya jangan di dekat-dekat. Ati naleman tenan iki bareng dunake gemesin basa Indonesia terus anggere kelahiran Cibinong. Iki meng menghilangkan ademi lho, Pak. Ming kelahiran Gembongan Sentolo Kulon Progo iki. Kagak bisa. Kelahiran Magelang lho. Magelang endi? Kaliabu Salaman. Hah? Salaman. Kali Angkrik apa Kali Abu? Kali Abu, Kali Angkrik ngene lekku. Wah, agene Kali Angkrik kok gayane tidak bisa. Ya ora apa-apa. Lah ini kan warga Magelang juga. Ning kowe ora ngajari lo busana Jawa, wis nganggo busana Jawa kok. Nganggo basa Jawa sing alus aku ngajari ali sang basa Jawa sing alus kok. Nganggo Jawa kok nganggo basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe nganggo basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulanya aku saya belajar bahasa Indonesia. Lagi tekan hotel melebu kamar mandi, glodak. Aduh, ciduknya tiba. Iya, kok ngono kok orang isin-isin ke. Iya. Medun yang res area yang Cikampek. Cikampek kira di Jakarta itu, no? Iya. Medun dulu Melayu. Setelah kepengen tuku apa, kayak itu dodok bakulnya. Dek, bu. Bu, iya. Tumbas. Aku terus langsung delik sip ngono dadi kira kancaku iseng aku. Kasihan ya bakulnya, kasihan yo. Bakul kan. Iya, bakulnya jadi tumbas itu apa ya? What's the meaning of tumbas ngono ya, Bro? Sakaremu. Ora sakaremu aku ki ngandani kok. Lah, saiki basa Indonesia rentok. Piye to? Klambimu iki lho. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Jawa. Boso Jawa sakarmu, boso gibas sakarmu, gembel sakarmu. Padahal wedhus. Masalahe kok ngayal. Boso Jawa ndak usah macem-macem to. Lah, kene kamu itu sebetulnya itu medok. Pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke kamu. Ngomong iku kok. Iya, ya ora apa-apa kaya mak. Ya. Wis aja tok omongne nek rupane jan gemes kene ning desit. Iya. Desit iki apa? Desa. Oh. Mebo salek. Iya. Apa mebo? Mebo. Mebo salek apa? Mebo salek. Napa niki? Desa banget lho. Piai Gogek iki sik nom-nom iki ngerti basa walian kene lho. Kula ora ngerti. Basa walian yo aja kono ngerti. Me desa banget iki mebo salek. Mebo. Oh. Oh kuwi walian aksara ya, Pak? Aksara Jawa diwali-wali. Oh, iya ya. Boyahoho. Ya. Apa sa? Boyahohoi ora popo. Oh. Nah, halat. Apa? Mangan. Ha, iki karo mikir aku. Yo, guys, diwiwiti. Lili Bill gak diwiwiti. Agar ate, saya dilem. Apa? Libel. Eh? Libel. Apa Libel? Enggak kok aku disalahke meneh, aku wis ngerti ya. Wis gek Lili Bell diwiwiti. Nyanyi? Ah, dene pinter. Nembang. Ayo sa Lili Bell sa. Yo kita Lili Bell bareng. Ya. Esa awan ning omah wis ora kerasa. Amen.
Lestari Handayani yang menggemaskan. Iya. Wes gak dinggo mana sarung tangannya Mbak? Yo, aja dinggo. Ayo kayak tengok kayak genti kancane. Kau ngapa? Kau jawab ngarep ngeremin dok. Dikelir apa sih? Aja tuh mengarep dinggo karek dulu dah tak. Iki kepala. Kau jawab mengisi ke susu hello begitu. Iya cer susu aja banget Pak Iki. Apa-apa gak diruri lho. Ayo wong kowe iki wong kancane ming kali ligoe kok. Dingkleke mboten pas nggon kene. Hah? Dingklek. Oh. Dingklek ora pas ora. Iya. Ah wis ngilangke dingklek telu e. Oh iya to. Gampang cepet. Hati-hati. Kok ngilangke dingklek telu. Mula le linggo alon-alon biasane langsung jluk ngono kuwi terus ilang. Oh. Nanti dingklekku bareng gue melaku tiba dhewe klutakmu. Ngawur ora. Mbak Tatin, ya wis diaturake. Mangga. Engko uga ana panyuwunan liwung sing nyekar Mbak Prastiwi. Oh iya. Ning ku keri. Heeh, engko Prastiwi men bijik-bijik. Iya. Bijik-bijik ki apa? Bijik-bijik ki jatil cenanangan kalau bijik-bijik. Oh. Nek carane bijik ki asine tembunge dienggo celeng. Ya. Oh, nggo celeng. Gudak-gudak lemah ngene iki bijik-bijik. Prastine padake celeng. Mbak Ayu sik. Ya, Mbak Ayu sik monggo.